Iki kandang apike kaya ngene lho padahal. Le ngenyang do ngawur. Iki kayune tuwek keklek iki. Kuno lekak. Wong-wong itu ora mudeng. Bismillah rezeki. Halo bos, pripun? Walah kopiku to. Weh, jantuman sampean karo kopiku. Karang yo enak bos, kopiku bos. Lah kon ngirimu apa piye? Ning yo ora gratis bos. Per kilone gur tak kon 200.000 bos. Kopine asli Medan bos. Tenan. Waduh nek 100 yo ora oleh to bos. Nek 100 sih mending tukokno tepung kuwi lho bos. Gek nggo gawe bakwan, malah rata sak keluarga bos. Iya to. Nek kopi murah kuwi rasane nglenyit kok ya bos. Kaya ngombe teh wingi. Iya to, sayup-sayup kepiye ngono. Lah nek kopiku iki top tenan lho bos. Teksture halus. Jadi nek diombe liwat tenggorokan ki lancar banget bos. Tur rasane ya nikmat tenan kok ya bos. Apa meneh nek mbok pasangke karo rokok HS. Bayah. Nyamleng bos, istimewa. Lah iki kon ngirimi pirang kilo bos? Gur sekilo. Ora 2 kilo sisan bos. Soale wediku sampean takon neh entek ngono lho bos. Soale akeh wong seneng iki. 2 kilo sisan ya. Oke siap bos. DP-nen bos ya. Oke siap bos. Sami-sami bos.